bye sangkun longgarkan ko ko longgarkan wek daniko kangge kepala napa di jare tenang soal cilik pun jenis Sejoyo dilahirkan di alam dunia kelawan lantaran saking tiang sepuh. Coki kalau nyaman perso, kalian konjok-konjok. Anten buatan, sing lahiripun boten kelawan lantaran ibu, mesti buatan buatan. Bapak, sahabat ibu, pulang dengan sampun susah payah bibit derek lahir gumugi kula lan panjenengan sedaya saged urip piyang utawi urip paninggiri kanca-kanca ingkang kula tresnani kados pun dipun kelolan panjenengan sedaya anggone bekti marang piyang seko napa kedah amba nggunakaken omah ingkang ageng Nopo kedah amaringi atau ingkang patah bentuk peti marang tiang sepuh inggih menika gampil sakit tula Joni pun kula panjenenangan dayok makna ditutur tiang sepuh menghormati tiang sepuh soho boten bentak tiang sepuh kancok-koncok parang akan Pulau Lampang dengan sederhana pada mitur tiang sepuh ingkan dipun dalam wakan keparang Pulau Lampang dengan sederhana Perti buatanmu kalian tiang sepuh yang sempur kapengkale pulauan Penjenengan Sudoyo ting sekolah. Milo pulauan Penjenengan joki jogi tata, tatap ramalan pangucapan ngalir ke seserawangan kalian bapak ibu guru. Mekaten kolowawu andaran saking pulau, sakit kepangi dudutani pun ikang sapun karatang awucut embang. manfaatipun tumrap panjenengan lan kula sak kathahipun lepat soho kekuranganipun nyipa, warahmatullahi wabarakatuh